Coba diaturke sesideman full gamelan. Monggo, monggo Pak. Ning aku njaluk spesial. Sinten? Sing ngendang aja lanang, ning aku njaluk sing ngendang wedok. Wonten lho Pak. Wonten. Oh. Mumpung iki penggemare saka Jakarta, direwangi ado-ado Jakarta tekan Kediri no. Si. Oh, ngono. Heeh. Sopo nih lho Pak? Apa iya? Iya. Sopo? Lagi sing nyutingi Mas Sukri ana Caraka sing nyutingi penggemare Mbak Angel. Oh, Mbak Lia. Ayo, Nduk. Lia. Mencalon ngen kendang, Nduk. Baik. Jan multi talenta, Pak. Heeh. Saged bonang, saged Iso ngendang. Gender iso. gender saged. Genderane wae merah putih kok. Genderane merah putih. Jantan. Dwijo laras sing pancen tolok ukur prawitan panjenengan. Amin. Nyacak kualat maju plung-plungu kok. Hati-hati ya. Ya. Sing mau sing rong nembang anu Wanda. Nah, ya coba. Ayo, Wan. Mbak Wanda. Ya. Ayo. Angel wiwitan nih. Niki Mbak Angel nggih. Tesih sekolah ta, Pak? Wah, niku nembe STSI utawa isi Surakarta semester 7. Sudah mau ujian itu. Jan berpendidikan sedaya nggih, Pak. Sukses. Ayo Be, bawenane Be. Lho, wiwitane kula. Be. Karena digandrung kuwi. Walah. Ning aja digandring. Mboten digandring ya pedhot ya. Jal. Toplakan kae lho, Be. Wiwitane handerek sang peke diajeng Wanda dalem Mas Devi teko kuning papan kene ana 5 perkara kang bakal tak aturke wong ayu. Apa ae kuwi? Sing sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Iku apa iso tombo ati. Tembak. Priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe ya ganti kowe Wan Bendoro Mas Bendera terus selendang kuning ya. Selendang kuning kang saking wukir Swara kurang pramana ning wasesa bagi pecinta Niken Salindri bibar niki kula aturaken. Oh, ngono. Ora kena diforsir suarane genduk Niken. Nggih, sakne. Ya. Sakne Niken ben sehat sik. Nah. Anggung romarang bendara dia sulistya pijer ngincangake Taman Kendang, Duk. Ya, Duk Angelia. Yuk, semangat untuk AM Angel Mania Indonesia yang berada di panggung di Wijalaras Indonesia. Yo. Terus no sesideman. Ya Nduk, buka celok. Ya. Luwe becik
Ya yo. Engko pas dangdut men direwangi karo genduk niken. Oh ngono. Ah, ya. Luwe ya terus. Urepan. Luwe becik urip. Kotak gede. Nduk, dangdut nduk. Ya. Niken Salindri, Jumeneng, ayo. Disapa penggemar di seluruh Indonesia. Oh. Pur. Sambung Nduk Niken Salindri Mas TB kalau Cak Meri. Siap Pak Kakok. Nah, wonten pamundutan napa? Menika Kusuma Wijaya sing disuwun. Nah. Ada Kusuma Wijaya bajing loncat kane getok ya Pak. Getok. Kenapa kita nggak kasih yang ranca-ranca aja Pak? Apa? Kita kasih yang ranca-ranca aja. Contohnya apa Nduk? Getok, getok. Oh getok? Iya. Rock and roll Mani? Iya. Kuat. Hati-hati loh. Telaknya? Iya kuat. Telaknya aman? Iya, iya, iya. Telaknya itu bahasa mana? Telak. Kita di bawah saja karena Oke. saya di Oke. atas itu kurang bergairah. Oh iya. Hati-hati Nduk. Saya kulina di bawah soalnya. Besok langsung kemana Nduk Cahayu? Banyuwangi Pak. Banyuwangi. Waduh. Habis ini Pak.
Jadi si ini turun Iya, langsung ini Banyuwangi. turun langsung Banyuwangi, Pak. Nggih. Masya Kula nggih nderekne, Pak. Kowe ning Banyuwangi ngopo? Dagel. Nderekne panjenengan ngantos mangke. Oh iya. Kira derek melu nih. Tak kira melok aku, tiba aku kaget. Ketok ya Mbak Niken. Iya, kamu siapa sih? Meri. Meri dulu. Meri anak bebek. Anak bebek. Kamu rumahnya mana? Tuban. Oh Tuban. Oh, kok tak kira kamu itu Kediri soalnya ada tetanggaku yang mirip sama kamu soalnya. Nggih, rai pasaran ya ngono kuwi. Piye lagi munggah aku diarani Gus Idam ya. Ki mau malah harus diarani koyo Pak Igit. Stok mirip Tapi pasaran. Versi muda. ora. Ora yo. Sasa kakak ngomong Git. Ayo nembak Git. Malah kok Git iku Git. Bagus sih we Git. Ngene Gus Idam. Gedhe Dek ya, hati-hati ya, dijaga suarane lho. Kamu ngancani di sini ya. Oke, siap. Tidak memaksa kamu lho, Nduk. Aku mesane lan iman karo suaramu kuat ya. Sudah, Pak, tenang saja. Iya. Aman? Aman. Aman. Kok lek ra kuat takut sunjungan ya? Iya, wis. Tenang tak jujur. Sepenting mau ya obat embun. Apotek itu tak embun barang. Ya, Yuk. coba. Yo. Anu, Rock and full roll. gamelan. Ya, full gamelan ya. Yale, Mas Kasih Haryono. Yuk kendange le, coba Gus. Dek tiket. Nak anu ora pas lho ibumu apa. Ora pas. Sore-sore padang bulan, ayo konco kepada dolanan. Rene-rene beberangan, rame-rame pada kucingan. Kae-kae rambulane yen disama Ketok. Moto ngantuk. Ikut tambane apa? Ketok Nduk. Asale saka telon. Yen rapet Nduk. Hatiku rada gelap. Ojo ngono mas, ojo ngono. Yang kedua, kalau kedua. Janji aku mengkokoh. Di tanah Indonesia. Sore-sore padang bulan, ayo kanca pada dolanan. Rene-rene bebarengan, rame-rame hidup kegojekan. Rambulane yen disama Ketok. Moto ngantuk. Allah ketok.
Walaupun bermasalah ada di telaknya ning Tidak nyatanya. ada masalah, Pak. Sudah ada Pak, enggak ada Kalau masalah. sudah di atas panggung itu tidak ada masalah, Pak. Profesionalitas Profesional. harus Heeh, Tetap buang rasa berkualitas. sakit. dengan semangat warga masyarakat Bulu Pasar. Loro nek ning oman itu panggung iki les ini. Oh, Pak. Sebabnya apa ngono kuwi kok ning panggung aku ya sok ngono. Aku Pripun? ning ngisor ki rada masuk angin gres. Barek munggah panggung ngadep tembok ning isor bencong. Kuwi langsung mari. Kuwi Karena itulah yang dinamakan jiwa seni, Pak. Lah, niku Pak. Masih ora dibayar ki ning nek awake dhewe ki wong seni, Pak. Hah? Bakale ki adewe bungah, Pak. Alhamdulillah. Profesional. Mas Yawi mau apa jenenge wis lunas ya, Pak ya. Ah, iya. Tapi kita menjalankan kewajiban dia panggah profesional. Ah, ngono Pak. Oh iya. Itulah yang dinamakan seni, Pak. Ya, Pak. Seni itu mahal, Pak. Oh, seni Iya, itu mahal. iya. Es. Opo neh? Malah. Dagelane ora tak galen. Lah saiki tak wenehi kamar dikan, Eh. merdika. Kowe arep nembang dhewe monggo, arep duet monggo, arep nyanyi dangdut monggo, campur sari monggo, gamelan yo monggo. Enek pamundhut iki. Nah, ana sing nyuwun bajing loncat. Nah, iki mah Kusuma Wijaya. Ada. Arep ngatur ki apa, Nduk? Tak wenehi kemerdekaan nggo kowe, Nduk. Ayo, Pak. Nah, ngono. Oke. Apa? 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 Coba. Apa? Gerajakan Banyuwangi. Heeh. Oh, Oke, gerajakan. Bapak. Gubuk Asmara, bajing loncat. Ada dia yang minta termonitor ketua. Iki lagu niki. Anggota mau lapor ketua. Kondisi lagi gacor Ketua. Pak Tanggo minta dicor Ketua. Oh dicor barang. Piye to maksudmu iki? Apa ada Oh, iki? Pak Ken. Oke. Ya. Kusuma Wijaya ya, Pak. Oke, Kusuma tadi Wijaya. Permintaan tadi ada. Ah, Tadi baik. ada yang minta jaranan juga, Pak. Oke, siap. Ada yang minta bajing loncat juga. Nggak Oh, tahu, ah. bingung. Sekarang udah jam 2 soalnya, Pak. Jam 1. Kok jamu diisiin men.